kok koyo ngene akhire merjuangke wong sing ora pantes diperjuangke kabeh wis tak lakoni tinggo nuruti senengmu tapi kowe ra ngerteni aku tak coba sabar nerimo senadyan aku sering ngerti kowe wong liya wis tak sabar-sabarne malah sapenakmu dhewe kowe saya nyepelekne aku ikhlas yen koyo ngene akhire ditunggu wae karmane rasakno dhewe Ora perlu dijelasin. Kowe bola-balik janji, tapi mbok benjani. Aku nyerah nek gak sabar-sabar nero kowe aku wis nyerah dhewe kudu pisah.